Mas Dala. Kalian Mbak Mega kiki fotone. Fotone kiki Mbak Mega. Pasangan to kiki. Kok Mega dadi semene? Eh Mbah, wonge ra mangkat kono rasulan dhewe. Oh, ndak ngerti yo malah rono wae aku. Rasa nganggu. Kalau ada orang nyanyi jangan diganggu. Kok semanten iki? Ojo Pak Jokowi melu ibu. Nanti ganggu gak jadi. Gitu. Pak Jokowi sakit bawa apa mboten? Enggak apal kalau saya. Aduh, Pak Jokowi. Gak aja, nanti kalau bagus dapat sepeda. Oh, enggak tau? Iya. Anu, Pak Jokowi, saya itu mau belajar gowes sepeda setiap pagi, tapi saya belum punya sepeda, Pak Jokowi. Iya, besok kan ambil aja enggak apa-apa. Oh iya. Di mana, Pak? Yang penting untuk olahraga. Oh iya. Bukan untuk bututan itu. Olahraga. Mas Landung ingkang asring pun sebat wonten ing YouTube menika bisa menerukan suara alhamdulillah dari Pak Tejo, terus Pak Manto Suwardi, Pak Bardi almarhum, lajeng Pak Mas Didi Kempot almarhum, Pak Jokowi, terus sapa Pak terus saja enggak apa-apa baca semua enggak apa-apa. Terus sapa meneh sapa? Sinten meneh, Pak? Banyak banget tapi Mas Iwan Fales. Ya. Sretinan neng pase wakan pusana maneka warna peteng udana miyang pancrah sarwa renggeng manik nara Narawata Ong Bono Obro Prabanyo Kangsu penyaring meca lelewaran leki laci sering radet bohong wimpo kekondom re bing kati upeng maruto mando wong
paparan mangambar kongas kelan. Lamun sira angge guru kaki amilya manungsa kanyata enggang becik marata bate sarta kewruhing ukum kang ibadah lan ngirangi sokoro lewong topo pengang was emunggol tan mikir paweng lian iku pantes kuronono kagi sarta neka wuhono iki bengi iki ana bintang tamu nih lho Mas. Sapa? Ana Mbah Baut. Waji. Iya. Aji Baut. Sing nyaron kuwi to. Iya. Engko nek dijajarke rak persis. Iya. Kuwi sirahe kene tak kon ngobati nganggo apa no sing men men ora tuwuh rambuté men kaya putul ya. Men telas-telas kinclong kae kaya Mbah Baut. Iya. Malahane
terus ana Mbak Niken Sarintem ya, terus karo ana Mister Landung Klawer ya. Apane sing klawer? Wis mbuh engko delok dhewe opone ya. Iki disepoti munggah supayane munggah rene ya. Diwalik selendro Mas ya. Ning nong nong. Digrambyang dhewe ya. Diselamatke men Mbah Baut mejeg-mejeg ning kene ya. Lah ndi to ki wonge? Oh ya, ya Mas. Serampan Mas. Jengkeng ora kebangeten. Gomik. Mik-mike diasto Pakmu. Bajekno. Yo ora popo pripun? Bajekno ikete meneri kuwi. Biasane meng ngumbul-umbul niku. Aku nyandang tertib ora mener. Ora tak rewangi lho ki mun dadak lho. Dadak ngendi? Nyilih. Dadak iki gak iso tumbas kok. Modal kok nyilih wis kudu rampung balik. Ning alhamdulillah. Tak kira penonton bubar yo. Lah terus kumpul meneh. Wah iya. Ya Jawa mau rada udan, udan nggowo berkah. Udan nggowo berkah kok. Jare wingi aku simbah takon mbahku, "Piye to Mbah? Iki udan kiriman lho."
Dan nenek kiriman ke yo kari pesenane aku. Orang betina. Iki jane udu pesenane wong kene. Lah terus sing pesen nggon aku. Serane nggonku wis kebak bludak rene. Oh ya bener. Nggih. Kanuraken wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Mister Langro. Nggih. Sange. Rumi tepangan pisan iki ketemu ora ana mbok sange iki ora nganggo mbok sange. Oh mboten nggih. Mas Dalas. Mas Dalas kalian Mbak Mi. Mbak Mi. Mbak Mega kiki fotone. Lho fotone kiki Mbak Mega. Pasangan to iki. Kok Mega dadi semene? Eh Mbah, wonge ra mangkat kono rasulan dhewe. Oh, lah ngerti yo malah rono wae aku. Mboten derek. Nggih. Sing penting sami sehat. Langgeng. Masda, Masda lagi Yusuf kondang. Menika kawentar sak tanah Jawi. Jawi. Amin. Internasional, nasional sapa to sing ora pirsa Masda lagi Yusuf. Pokoke wis nang nggon YouTube ya wis mineral. Eh viral viral mineral maksude mineral dadi nek piantun mirsani ku wis kaya wis bar ngunjuk toyo mineral ngono wis ketok sehat. Oh seger seger ngono. Ngono ora tite aku ya mikir ya mikir ora dijujuk mineral kok ya. Mas Dana menika sowan wonten ing Pacing Kidul. Kenapa kok dijenengno Pacing Kidul? Apa sebabe? Mergane le jenenge saka Pacing Lor. Mergane sing jenenge saka Lor. Mergane eneng Pacing Lor. Lor gek eneng Pacing Kidul. Nah yo gek sing Pacing Lor kae le jenenge saka Pacing Kidul. Halo Pacing Lor. Nek mriki niki wonten Pacing Wetan. Betan. Ora enenge liyane Pacing Kidul, Pacing Lor karo Pacingen. Kuwi kae Pacingen. Pacing Lor kalian Pacing Kidul nyawiji dadi siji matur nuwun. Kula sowan kalian bojo kula Baun lan anak kula Landung. Niki anak kula Mas. Iki anak kula. Nah, anak kula iki. Iki anak iki nek mbokne nyromoh ya ngeten. Lah kancan iki nyidame mbokne blas ra nyidah. Lho, lho mulo ya dadi anak. Yuh, bapakne wong krisung-krisen. Anake koyo ngene. Tare wangi lek ku berjuang ora turu. Lho nira kek bekti karo wong tuwa. Bekti kepiye? Yo wingi aku dipasari kon resik-resik yo tersiki. Tersi opo kok doli kok wong TV barang ora enak kene. Lah kaya alas yo kari pojok kaya resik-resik lho aku maksud. Kurang seneng ya sing mergo didol kuwi. Ngestaken dawuh ingkang baken ngadinunga sedaya pinaringan sehat Bagaswara. Amin. Mas Dalang ugi ngaturaken sugeng mirsani. Nggih. Kula nuwun Pak Lurah. Nggih. Aja gentenan le matur gentenan aku. Nggih, Pak Lurah ingkang nenggani matur nuwun wonten Pak Kapolsek ugi mbok milih. Pak Kapolsek Budewan ugi nenggani matur nuwun. Pak Dukuh Pak RT, Pak RW sedoyo ing kang mitra Pak Tukijo, Pak Tumino sedoyo rawuh. Kok jenengan iki malah ngerti rasane. Lah sing sok sarsel karo aku kaya Tumino. Aku ki apal piyahine kaya. Nggih, ngestaken. Wonten gani ora. Tadi ada pamundutan Gubuk Asmoro sama Susi Deman ada. Di pinangkane sing dhisik, Mbak. Derek, Derek, Derek. Nggih. Njuk sik pinangkani, Derek. Monggo. Ya. Gubuk Asmoro menapa sesideman? Sesideman sik. Nggih, sesideman. Ngagem bawa. Ngagem bawa. Monggo Mas Landrung dibawane sing arep nganggo suarane sapa ora? Anak lanang sing iso nirokke suarane sapa-sapa ya, Pak. Oh iya. Lah ya ngono kuwi nek berarti nek men iso nirokke sapa-sapa iku kudu nyromoh kaya kowe biyen. Aku biyen nyidang apa to ya? Ora nyidang apa-apa dimplok kok. Entane anake barang-barang iso malan. Ya kanggo suarane Mister Limbat ya. Ampun. Anu nek kita mboten muni. Coba suantene almarhum Pak Mantos. Oh iya. Heeh. Iki dijupuk saka sing sepuh sik. Heeh, angel iki. Dalem. Nggih. Nggih. Amplop iki. Oh, amplop, amplop. Inggris amplop. Oh, nggih, nggih, nggih. Oh, di sini. Apa meneh to ya iki apa meneh? Apa meneh? Ora oleh teh brengok. Nggih, nggih, nggih. Lah, lha ngopo? Niki niku rasul. Apa pakmu? Lah wong aku ngerti ku gur dhuwit nek kon maca ora iso. Heh, alah. Pahit iki.
Wong kok dhuwit ki apal nek kon maca blas aku. Kene mesti maneh gagak. Nyuwun lagu Mbok Limbuk. Nggih. Niki saking Mas Marianto Gudel. Nggih. Sing wonten perantauan. Siap. Wah, iki Padan Sumatera Barat. Wah, halo Padan. Dari Sumatera Barat. Sumatera Barat, ya. Lagunipun Banyu Langit. Oh, nggih. Pun wau. Matur nuwun katresnane. Mas. Dari luwih. Marianto Gudel. Niki pun dangule merantau. Nggih. Niki nek gedangon nek mulih iso malih lho. Lah, apa mulih apa? Nek ning kono Gudel mulih dadi kebo. Kuwi paribasan. Ugi menika sembrono bojoku. Lho kan saya gede lho Bu, maksud e gitu. Iki karapan. Mosok kowe cilik. Karapan. Oh. Marianto mriki Pacing. Oh nggih. Nek niki kler niko. Nggih. Nek ora nek iki aku wis ki kono. Lah. Bojoku ki rentene apa-apa ta. Ya ada Andrea Rodi. Marianto. Ayo ayo le, ayo le ke dinyanyekke. Ayo Mas Landrung. Sersi Deman. Sersi Deman. Niki nek niki sesi demen to. Nggih, bawani riyen nggih. Bawani. Harus dituntuni ndang lan. Wah, lah nganti kaya setruk kon nuntun. Lha kok arep bawa kowe kok nuntun. Wis kek bawa. Warai. Oh, tak warai. Gue tenan aku tenan arep nderek Mazda ki tenan persiapanku tenanan lho. Kepiye, Cok? Yo, aku ora biasane nggo kibot iki ngene iki abot lho. Gamelan, oh iya. Lah yo abot iki ro kibot iki nggih idep-idep kula latihan perkenalan. Wong kibot kur nyiku kemblokan demo ngodare kok. Wis ngomong abot kibot sapa? Takmu ngapa? Maksude iki ora teges abot gek beratnya ning. Maksude iki beda nek kene iki upamane anu kudu ngerti tenan misale kok. Lah yo ora permono jarene nubruk-nubruk. Goblok bocah. Wis le gek kene gek nyanyi. Maksude kudu paham. Wah lah ora paham ngopo mangkat. Wes. Gacut jupuk separo. Aji, wes ya Aji. Mbah, kan ora padha kan. Adiknya. Ku padha. Eh, kowe bersyukur oleh ning ati tuwa kaya aku. Aku biyen den nom ki terane ayale ketemu rezeki tiba tuwa le, percaya aku. Ya, tiba dindingi. Kulo tak bawa sesidheman. Wiwitane. Niki suwantene sinten Mas? Sepuh dhisik. Pak Mantos, Pak Mantos. Pak Mantos. Jajal Pak Mantos sik. Bismillah Jopi. Wiwitane. Rasa nganggu. Oh. Kalau ada orang nyanyi jangan diganggu. Kok suwantene iki? Pak Jokowi melu ibu. Nanti ganggu nggak jadi. Anderek sang pake sapa iki dadi Mas Tejo dicampur ben enak Aji kaya sayur yo Mas Tejo terus sebo priyo bagus iki oke banget bintang tamune. Nek suara teh kang olah budaya. Nek salah tenan nggih. Suara Tejo rupa Tukino. Tukino ki bapak. Oh ya iya aku yo ngerti nek bapakmu. Yo ora apa-apa jenenge keahlian. Ayo terus ke. Terus ke le, terus ke le. Terus. Iki paling domba. Terus le. Terus. Lah. Aku dadi semek. Ora apa-apa, ora apa-apa. Kowe ki ning kene iki. Ya mentalku smackdown. Mentalku don, ora smackdown. Ora smack to. Yo, teruske Mas Tejo. Soan menyang. Tejo kok senengane kok sro. Aja ngene to, ya ampun. Gak nih kena bapak, tapi senengan dongger api terjiku loh. Tenan lho. Mas Tejo gimana kabarnya? Sehat Mbak Niken, Mbak Daud. Dari Indosiar jam berapa? Indosiar. Oh, tadi ke sini naik pesawat. Iya. Turun di mana? Di mana turun? Ya di bandara dong. Bandara mana? Jogja, Gading. Gading.
ngelusar neng kolon jono. Iya sih cedak omah gitu loh. Yun, minta izin Pak Lurah nggih. Ngapunten, ngapunten. Ngapunten. Ora usah nganti. Masa Tejo kok kaya pitik anyang-anyang. Terus Mas Tejo ki ora kilat-kilit ngono. Tejo ki gedhe dhuwur ora masa bungget. Weh. Yo, terus ki Mas Tejo. Oh dibalennya meneh? Meleh, meleh. Bendoro terus ka yung yun Pak. Kalau tau singkut di persiapan kayak kedingin kan kaget Pak Mantos Wargi. Yeah. Meneh, baleni. Selendang kuning Tejo Kang saking ukir Mbah Bardi Suwargi. Wah nah aku ya raih apal nyanyi ngawur bae. Persis. Waduh, waduh. Lho, ya mbok menawa kok ya. Ora apal. Aku kok joget kowe kadang geseh kok ya. Pripun, Mbah? Wah, ora apal. Berarti terus kayak Mas Tejo. Oh iya, terus oh, iya. Mas Tejo. Mas Tejo. Mas Tejo. Mas Tejo. Oh, buatan no, Mbah. Oh, batinku dedek ora jekaro-karuan kok. Enggak, Mas Tejo. Enggak, Mas. Suara. Yen ngapunten nggih, sok bingung nggih. Mas Tejo nek bingung karo kukur-kukur ngono. Dadi kene. Ketoke kebak umum. Oh, mau foto. Oh, penyanyine mau anu Mbak Parang Gorong. Sing arek ngejak yo sok foto sapa? Etok, etok, eh. Suara kurang permono oh nggih ing wasis ngungro om selamat malam Mas Didi Kempot. Apa yo pernah bu? Kowe ku yo. Kok Didi Kempot kon bawa iki lho. Ora, lha iki iso nirokke swantene Mas Didi Kempot Suwargi lho. Lah ning yo milenian nang. Coba-coba iso ora. Halo, selamat malam Mas. Halo, assalamualaikum Mbak. Ini kan Mbak Baut, makasih matur nuwun. Oke, Dik. Wis suwe. Lumayan Mas. Ya. Oh, jedene pelok nem ya tak nyanyi ya. Yo ora. Mosok ngono yo ora. Yo ora. Tekan nanti ke mau. Lor serandaan. Anggung rum. Anggung rum marang bendoro. Das yulis tiyo pijer. Ngincang ake alis. Terus tresno sesi deman. Hey, sapa-sapa Mas Tejo. Bobo ngeten Mas Dah mau lagi ater-ater utawa bumi ini murung rambut urung agi bawane bawa lagi Mas atas, Landung ingkang asring pun sebat wonten ing YouTube menika bisa meneriukan suara alhamdulillah dari Pak Tejo
terus Pak Manto Suwardi, Pak Bardi almarhum, lajeng Pak Mas Didi Kempot almarhum, Pak Jokowi. Terus sapa? Pak. Terus saja enggak apa-apa baca semua, enggak apa-apa. Terus sapa meneh sapa? Sinten meneh, Pak? Banyak banget tapi Mas Iwan Fales. Ya. Kok kori? Iwan Fales. Nggih, ngaten. Dadi nyanyi kok malah dolan. Jenengan ngene iki ngopo tak kira ancang-ancang arep nyanyi. Nanti kaya bakul ndrok. Lho apa-apa aku. Lho aku kur ngene iki. Bakul ndrok ngene iki. Oke sehat borot kene. Luwe becik Mas Haji nono pinta belajar gowe sepeda setiap pagi, tapi saya belum punya sepeda, Pak Soko. Ya besok kan ambil aja, enggak apa-apa. Oh iya. Di mana, Pak? Yang penting untuk olahraga. Oh bukan iya. Untuk bututan itu. Gua. Yo persis tenan nih. Wah, yo jenenge kelalaihan. Apa? Kok ahli. Apa kuwi? Keahlian. Keahlian kok kok ahlian. Nanti gue kepanasin apa bae wong senengane. Yo uripono. Uripono. Kutu gedhe. Tapi nang toko ge. Ah.
beda we anak opo. Danu. Mas Oki terampil tenan ya. Mas Oki, lebih. Ning Mas Oki iki bahaya lho. Lah opo bahaya? Nggih iki nek kesetrum iso ra konangan. Lah opo? Enggak bahaya. Lah iya nek maksudnya kita gumune eh, terampil nah. Boleh bunang lho. Si Jirono iki wis waja. Entung-entung. Malah sing ora dipercaya ki sing bagian kono. Mas Oki iki wis kumpul ana. Lah wis dikumpuli barang ya sing dikumpuli. Terus kene nggih. Dikumpuli barang embuk. Urip ana. Berkah sedaya pinaringan sehat. Amin. Ugi wonten live streaming kata sanget menika ingkang mirsani matur nuwun sehat sedayanipun. Nggih. Nggih, yo. Anak lanang kok isih neruske. Diwaca. Iso ora. Kowe dumah mundutan lho. Tak golek sing Padang. Wis Padang kabeh nganti kaya rumah makan ya. Rumah makan Padang. Lah iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Amin. Salam hangat dari terus nopo. Saya ruwet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedoyo. Salam hangat dari setunggal El Sadai Anggoro Putro, anggota DPRD Kabupaten Gunung Kidul. Fraksi PDIP bahwa oleh-oleh program tahun 2023 rabat beton 25 juta luar biasa wonten ing padukuan Pacing. Alhamdulillah mohon izin Pak Dalang untuk bisa beliau bergabung menyapa warga. Tepuk tangan kagem. Kanugrahan kagem. Pak El Sadai Anggoro Putra, monggo minggah kagem. Nggih. Monggo dipun wonten mriki menika Pak. Wonten. Monggo Pak. Bali ki Pak Dewan lho kok sing maju jenengan ki karepmu kepiye? Nyuwun pangapunten. Awit nembe nembe apa? Maksude piye? Nembe ngunjuk. Nembe wonten ke Bapak nembe ngunjuk obat. Obat apa? Obat tabib. Oh iya. Menika Pak. Pinangkane karo Mbak Okta. Oh iya. Oh, iya. Ya. Ayo jumeneng Mbak Okta supporti kanca-kanca yo. Nggih. Mbak Okta. Yo Mbak Okta. Oh sing sedaya mawon. Pilun sedalu Mbak Okta.
Umumu lagi sak oktawi semene minta nek rong oktah. Piye to, piye Simbah kene? Ini to. Cedak iki karo putune wae. Lah sapa nek ora putune? Meja kaya engko 10. Alhamdulillah. Sing penting atimu ra glundung ning nggon aku. Bojone meger-meger kok. Hae, selingan. Ana bojomu lho, Mbah, kaya isih kaya ngono. Nek wis yen iki bojoku blurek. Kembali ke setelan pabrik. Iya, kembali ke setelan pabrik. Nggih. Monggo. Monggo Mbak Okta, bubuk asmara. Bubuk asmara pun kersake. Minangkani jawuh Pak Ipan, monggo. Dibawani apa duet karo Mas Kandrung. Monggo, sapa? Mas Kandrung. Kok Kandrung? Landrung. Sapa? Monggo Kang Mas, monggo. Ngancani kula mriki to. Nah, nyekel ngene iki terus ya ora ngantuk aku. Wingi ora ngantuk bablas turu. Lah ora. Ngerti apa, Jan? Lah ngene iki rong pasang ta kita. Oh, iki rong pasang ceritane. Rong pasang sing kono meli iki swalo. Aja merek sendal. Sendal kuwi. Ya sing iki pasangan ideal. Ya sing apeng apa mung federal. Ideal. Ayo nok gek nyanyi ono. Ji. Bawani. Aku ngantuk. Pokoknya kalau kita harus sabar. Ya Allah, aku kok iso ketemu Pak Jokowi nang kene iki ya Allah. Waduh, merinding tenan aku. Gak usah takut, yang penting kita sehat selalu ya Bu. Amin, matur suwun Pak Jokowi. Mbak Oka. Okta. Oka. Pak Jokowi kita. Okta. Pak Jokowi kok digetak-getak. Weh, ora sopan Simbah ke. Maaf, anu Pak. Eh, kurang asal. Salih aku makur pijat. Pak Jokowi saged bawa napa mboten? Enggak apal kalau saya. Waduh, Pak Jokowi ora. Enggak apa aja, nanti kalau bagus dapat sepeda. Oh, enggak tau? Iya. Enggak men... Sepeda rusak. Pak Jokowi sepeda rusak. Anu Pak Jokowi ini kok dicutat mawon saking Indonesia Pak Jokowi. Sing pundi? Sing baut niku. Niki to. Oh. Kowe lek mboten iso wong kulune kula gawa kok. Iya. Nanti ono nggo pulau. Mangga, mangga. Mangga Pak Okta. Nyingkar nyingkur. Pripun Pak Jokowi? Oh iki Mas Tejo saiki. Pripun Kang Mas Tejo? Oke, bagus suarane pol sip sip sip. Wiwi ono apa to iki kan kloke bawa karo petan penak banget. Oh iya. Ki anu kaya ning jaman biyen radio. Oh radio. Radio karo petan. Heeh. Yuk. Eh ning gitu sih kore ora ndase nyok. Lah wong sik dikite ndase urutane. Nyingkar nyingkur. Monggo Mas Tejo. Nyingkar. Mindur apa-apa. Nyingkur. Waduh jan Kang Mas Tejo swantenipun panjenengan menika lho jan. Alhamdulillah, Jan. Alhamdulillah, berkah barokah. Nyuwun pangapunten, menika khusus siaran radio. Soale menawi langsung televisi mboten negeli. Oh, aku ngerti, aku lagi jam radio dadi nek studio aman. Dadi ora disawang rupaku. Ya iya, khusus radio. Tenang wae. Khusus radio. Lah cerdas iki supportere. Eling sam yen akeh mutan. Apa wis entek to maneh? Lho, kuwi melenos kuwi. Oh, lha nggih. Lelampahan kangka awuri. Umpama aku dadi tuma, kowe dadi apane pakmu? Aku bakal dadi kore. Kor. Kor. Yo lanjut. Yo. Tresno tulus mergo nengku
untuk asmara. Enggak, langgam sih. Apa wetanan? Ya. Yen liwat. Yen liwat aku kelingan. Kupuk kae biyen tak goleren. Iya iya yo, iya iya yo. Neng cagak kebak tulisan. Warna abang tanda kasih sayang. Gubuk es moro tapi ere kae kanggo aku metresno. Iya yo panapa bantal panapa kloso potapote wong mandang asmara. Aku kowe dadi karwo mergo leren. Tresno itu apa toh? Tanah po bantal, tanah po klosok, pota pote, wong nate asmoro. Ayo, kaya Pargio mau terus beli. Eh, siapa sih enti mau? Kamu lo. Pargoy, goyangan Pargoy. Pargoy, war Pargio. Pargio tanggaku. Apa mbak? Jenengan nih saya kuat Pargoy. Piye, coba. Tuk, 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 tuk. Ini menengok, gue tau. Eh, saya nanti saya kan meneng. Tak ke Pargo, ini pula, gue tau. Parar. Iki kuwi yo melu. Iki rasane nek jenengan ki ora iso nek Pargo iki Yai Wedo. Dadi ngene, ayo Mas Kimpul. Pargo. Yo. Sat sat tak gento. Nah, ngene iki dirodok tak tok entok tok. Nah, ngono kuwi lho, weh. Ngene Mbah Bau coba. Pironku gegeden iki. Ning ngunine beda e Pak ngonamu. Nek piye? Okluk-okluk ngono. Ora ngono kuwi mono. Gus. Ayo terus kita. Ya.
catatan sak jroning ati tatan luntur Duh, terima kasih gini ya. Dan ini pakmu iki ono nawolo meneh yo cekat-ceket. Nawolo. Sugeng dalu Mbak Niken dan Mbah Buat. Tahu. Nyuwun lagu Bojoloro spesial untuk warga Pacing dari Sinoman Guyub RT 05. Wajib Mbak Niken dan Mbah Baut. Duh, duh. Iki mau sing pun masih ke bojo loro ki kanggo kibut pak ning gandeng wajib ya awake dhewe sing bengok-bengok wae gek komen diringi ora ketan Mas Kimpul Pargo abang biru lampune disko tok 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 awak aku rutok tok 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 bojo loro tok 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 apa jeneng enam gandeng iki wajib to saka Sinoman jenengan sing ngiringi Amit Amit nganggo tutuk aku sing nyanyi edo ngiringi nganggo tutuk oke okay. Ya. Oke okay. Aku apa tugasku ki bot abang entelelet endi endanda entelelet uyu uyu ya pinter ta aku kulino no entelelet dudut entelelet iki jenenge kapela ya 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 yo yo ya ya iki wajib Mas Ali siji loro telu abang biru lampu ning disko aku ro terus lah ning yo sing bener lah aku ki yo ora iso konsen lah lagune yo munggah masa boleh kunci yo nggo dreh barang sing langsam Tolong. Kita tanda-tanda kono kono kuwi. Aku ngebas wis kepenak kono le. Lah kan iki awake dhewe profesional, Sinoman Guyub RT 05 lho. Nah, kudu sak iso-iso di sak iso-iso kowe iki yo durhaka karo kowe. Lah kepiye? Ya, ketik kowe. Lali aku dipesen lagi mu payung kimu. payung kimu dasarnya dicekel obah lho. Ora percaya. jajalo kan, jajalo. Lek coba tak cekel dhuk. Obah tenan iki yakin iki. Wes kumangsa aku kok do golek ukara. Kaya ngene kok malah dadi munyuk kabeh. Kumangsa aku mbok yo sing bener. Bojo loro kok dadi malah munyuk loro. Apa kowe iki yo gebanget nek butuh yo butuh ning ora sah nekat. Lho kan wajib. Lah kok ora kepenak wis disawetke kok. Kono kotor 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 ngawur. Lah aku yo kesukaan aku ngebas nek kang tak napas lho. Ngebas kepenak. Lah aku te bukan kotor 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 kotor. Iki Sinoman di Sinoman ketuane sapa iki Mas? Pripun, Bos? Bagaimana Sinoman sah? Oke. Wah, wis ngono kuwi. Pokoke ora sah terima ngedono meneh aku. Wis ora sah aku. Ndel. Ndel. Ndel ten ten ndel ku. Ndel. Wis ora ndel ndel ndel. Lha ngiringi iki ngono kuwi no sing penting lah Sinomane Guyub RT 5 kompak. Maju terus pantang mundur. Kagem warga Pacing ya, monggo. Mas. Tasih malih, Mas ya. Tasih kaya. Wong iki. Dulur. Wes.
Kurang dulur. Nek sakit saya ngangge ndel ndul. Untung untung ada Mas Kimpul. Iya. Jadi bisa terselamatkan. Iya, Dok. Ini namanya Mas Kimpul. Namanya panjangnya tahu? Kimpul Gendruk. Bukan. Mangan ramangan sing penting Kimpul. Kimpul. Ngawur wae koyo. Monggo Mas Dalang. Ini tadi ya wis masuk iki sing paling banyak di minati iki caping gunung. Oh. Nganggo telur dulu. Nek kuwi nganggo gamelan ora dulu. Iki jumenengke Widyawati sing jos. Awake dhewe gak masuk. Ora masuk. Ora ngono ya bareng-bareng nyambut gawe kok ya, Mbah. Kok ora manukah nek bareng. Aja ngono to maksude guyub rukun iki penting. Ah guyub rukun. Lah warga Paseng Kidul iki lho. Nek anu ngonten rek Rasul. Ha. Rasul Bincang tasih wonten tontonan nggih. Tasih. Jadilan bincang. Nggih. Terus mangke bincang mulai tasih wonten tontonan. Apa? Nonton tanggane. Nggih. Nggih monggo cek. Monggo Mbak Niken Sumeneng Mbak Niken. Mbak Niken siap, kene no. Sugeng dalu. Ngopo, Mbah? Lah iki kok nyapa aku sugeng dalu, Mbah? Iki kebancang apa tekne kepiye aku ya? Anu kenop kabele lho, bundet. Iki lho, bundet iki lho. Oh, padha nasibku. Nek bundet iki ra penak. Nah, kok bundet. Bundet kok bundet. Oh iya. Mbak Niken siap. Nggih. Oh iya, Mbak Niken bawa Mbah Baut jenggleng. Nah, oh nggih. Kula sing bawa Mbah Baut sing jembeng. Nggih. Jenggleng. Jenggleng. Bahaya nggih, jenggleng. Ketoke yes, ae boleh malah manyik. Sak kula sing bawa Mbah Baut sing jembeng. Lah ora krungu kok ya. Bener, aku krungu kula sing ngombo Mbah Baut sing jembeng. Saban bengi. Saban bengi. Nyawa kong monggo Mas Tejo bawa Mas Tejo. Mas Tejo, monggo. Halo. Halo Mas Tejo. Dereng ngantuk, Bu? Dereng. Amin. Sami sehat sedaya nggih. Sami. Mas Tejo kok pucet sekali. Iya, perawatan, Dek. Oh, baru operasi plastik. Enggak, baru dicor. Perawatan kan dicor dalan. Yen mamajang. Menganggu janur kuning monggo Mas Tejo kembang wae weton enggunung kok emosi lho ya ora ketemu kono wis kendangi mempeng we malah kono sing muring malah dikendangi dhewe ora muni ki to ya nek ono iring ono dhewe diiringi dhewe wingi tak iringke entek utah tegese iki digameli dhewe lho maksud digameli kaya wek wong nyatane ning awakku mosok spray turut kene
cah kreatif kok dasare yo ora eneng. Kreatif kok reaktif? Yo kere aktif. Pengen kaya kere itu harus aktif. Nah. Kere kok bangga lho. Dembangane ora urip. Wis saat. Ora kere ra isih urip, Sugiyo kene mati. Lho. Ya talah. Aji, aji. Pacitan. Pacitan. Yeay. Sarabi. Eh. Kak. Kene sing diseke. Polae polae wong aku iki gejigung kabel ora tene piye-piye. Alesan alesan. Kok aku pola gejigung kabel ora iso. Isane iki tetep arah rungu terus. Lah ning aku sing meh-meh bejo aku. Lah ngopo? Meh saklare pas. Kok Mbak Bawati hiperaktif ah. Hiperaktif kepiye sing salah iki kipul. Coba nek tekedange alah. Piro? Mutar. Yo kembali, kembali. Yo monggo Mbak Niken. Aja dianu nang. Ora iki ora tanu yo. Iki nganggo parikan ora? Oh, nganggo parikan. Nganggo parikan. Parceng kudu pancing. Panas sudah. Panas sik, panas sik. Panang. Panas kok kanan mresake. Panas. Urut saking piyogo. Loh, kesuwen. Kesuwen yo kok piyogo. Biar tahu bisa-bisa. Saka Mas Tejo. Moga Mas Tejo. Ngalah ora yo. Arep ses kamling. Loh. Iya. Karo Mbah Ngatiem. Wah, lho ora gathuk iki. Warga pacing muga-muga ayem tentrem. Amin. Aja kur kembang tok nek iso kokean mangan manding. Terus sirahe gumbul. Terus terus terus. Ya wis. Kok ya wis. Mas terus nek jawabane parian iki kerak dijawab. Lah aku kur ngomong awakku dhewe sing arep parian sapa? Aku lek gudul iku kokean mangan manding nggih. Itu kan arep arian. Nunggu ya. Iya. Cak goblok pinteni. Aku nunggu sumpah aku ora nunggu. Ya ana jawabane kok ya. Mau ngapusi aku ya. Bener. Ayo teruske Mbak Nike. Iya, wis rasah ku anu wis kaya mau wae. Panas udan udan panas aling-aling capi Natian wadon sarata swara sule kumandang sarane kita bali ulun apa setyane kelakon
Jawuh sampun caping gunung. Matur nuwun. Niki tak lanjut lakon sik iki terusan goro-goro monggo. Oh nggih, pun lajengaken goro-goro nggih. Pun lajengaken. Matur nuwun, pun lajengaken sumangga. Matur nuwun Mbah Baut, Mbak Niken karo Mas Landung sedaya kalepatan nggenipun matur nyuwun pangapunten. Nggih, ayo terus kelakon ayo Mas ya. Ndongake para pundhen dalang sik ya. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi. Ki Sono Nugroho wae laruhi Sutono Adi Sukito wae laruhi para pundhen dalang sak nusantara Al-Fatihah. Ayo terus kelakone. Ayo Mas. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru Sejati Ramane Sayyid Abdullah Ibune Siti Aminah Neng Mekah lahiripun Neng Madinah madeg Rasul Oh,
langening pamit busana sutra kang maneka warna renggeng kencana retna pro bandera layu kumitir sinrang bandre sing maruto serana kumaraning wiyat manggen kumlebet ing bojo soprasto kayu kang kaprapal Soprasto kayu kaprapal puspita anjraing bumi ron mawur katyubeng angin ukilo ambyar suhabar